Pangandel jroning kaningaya. Panglimbang 5 menit dina Ngatpaing tanggal 16 November taun 2020. Kapetik saka Injil Lukas bab 21 ayat 5 tekan ayat 19. Sacara manusiawi, wong lumrah nyingkiri lan nampik urip rekoso. Mbuh marga kena lara, mbuh marga miskin keserakat, mbuh marga sangsara, mbuh awit kaningayaning liyan lan sakpiturute. Mula rikala urip rekoso mau nemahi, wong kupiya ngoncati, kupiya nyelaki nginggati. Nanging ora mengkono kudune kanggo para pendherek dalem Sang Kristus. Urip rekoso mligine marga kaningaya liyan mujudake sawijining pandadaran iman kapitayan kang bakal ngawuhake urip lan slamet rikala kaayati linandhesan pangandel mring Sri Yesus Sang Juru Slamet. Sapa kang kepingin nderek aku kudu nyingkur diri, manggul salibe saben dina lan ngetutke aku. Monggo sami kapirsani Injil Lukas bab 9 ayat 23. Kanthi mengkono urip rekoso mujudake konsekuensi minangka pendherek dalem Sang Kristus. Gusti Yesus sing waosan dina iki mecakake bab mangsa kaningaya kang bakal nemahi para murid kang luwih dhisik kawiwiti lan kacontoni dening panjenengane minangka Sang Guru. Mangsa kaningaya iki ora amung sedina rong dina, seminggu rong minggu, sewulan rong wulan, apa meneh setahun rong taun. Sejarah gereja nyatet menawa mangsa kaningaya mring para pendherek dalem Gusti iki dumadi 300 taun suwene. Mangsa kaningaya lagi mandheg sawise paprintahan negara Romawi kaasta dening Kaisar Konstantin Agung kanthi kawetokane Edik Milan. Dene model kaningayane ya maneka warna. Ana sing diedu karo kewan galak ing arena gladiator, ana sing disalib malang njungkir lan ngeping, ana sing diseret jaran ing satengahing dalan-dalan kutha, ana sing diobong, ana sing dibandemi watu utawa dirajam lan sakpiturute. Akeh pendherek dalem kang padha ngungsi jroning katakumbi. Jroning kahanan kang sarwa winates lan kebak ing kawaspadan lan pangati-ati, para pendherek dalem padha kupiya terus ngayati iman kapitayane. Kaningaya banget-banget nggegirisi dumadi dek paprintahan negara Romawi kacekel dening Nero lan Decius. Nanging akeh para pendherek dalem Gusti kang ora gigrik lan mingkuh nadyan sak gedene rambut. Para pendherek dalem tansah ngugemi janji wigati injing Gusti menawa sapa tuhu ketuk wekasan bakal nemoni slamet. Sapa kang tetep jroning pangandel, bandel sarta kendel ngayati iman kapitayan bakal slamet. Monggo sami katingali Injil Lukas bab 21 ayat 19. Ing kene Gusti ora mung janji, panjenengane uga nganteni para seksi iman nganggo kuwasa dalam Yang Roh Suci. Merga karya daya kuwasa lan panglipuran Yang Roh Suci, pasaman suci tetep tahis kukuh sentosa ora amung ketuk ing taun 320 Masehi wae, ananging ketuk dina iki kepara ketuk pungkasaning jaman. Para tresna pelen kinasih, Gusti Yesus lumantar wawasan dina iki ngelingake kita marang para pendherek dalem Gusti mring kendeling iman kapitayan sarta wuleting pangarep-arep para martir kang ndadekake para luhur mau dadi kaca benggala pasamuan. Para priyagung mau gugur masrahake nyawa minangka rabuk pasaman suci kang banget ditresnani. Kita kang urip ing jaman iki kateguhake kanggo ora gampang klukur lan loyo rikala ngadepi kahanan urip rekoso kang maujud ana arupa apa wae. Prayoga diiling, sapa kang bandel ngadepi pacogan lan pandadaran bakal nemu urip. Suami sami munjuk, kunjungasmu dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit paneguh mring
Donga ingkang paduka wedharaken dinten menika. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.